Terus karepmu piye? Terus bapak dawuh anak-anak kon nyandhet lakune Petruk karo Bagong. Yo. Terus sampeyan ora mikir Majelis Dewa. Wah, bali karepmu ora karepmu. Nek sampeyan duwe semboyan kaya ngono, aku ora bakal nyandak utawa nyekel Petruk karo Bagong ning njaluk pamit, Pakdhe. Si Werkudara aku njaluk pamit, bapa ora gelem goleki Majelis Dewa, aku sing goleki, ora pati-pati bali. Aku ning negara Ngamarta nek urung ketemu karo Mak Cilik. Loh. Wah. Turuk kantung bolo. Kena ngopo kowe teka tumuli nangis ana ing ngarepanku, Petruk? Petruk kantung bolo ngopo? Sowan ngersane Kalendra kok tumuli kowe ndungkluk lohmu netes ana ing jlambrah. Kowe nangis, Petruk. Nangis. Oh, ya ngene kok madang. Ini iki ya nangis. Lah nangis sebabe apa Matura? Ana abdi sowan ngersane Kalendra nedeng sini kok nangis ki arepe piye? Iki mboten kuat. Ngraosaken lampahan sing sumadhang wonten ing Karang Kadempel. Petruk, eneng apa? Mugi dados nek kawuningan sinuwun. Aku ndak guyu. Mugi dados nek kawuningan. Bilih dinten semangkene ya bapak niku gerah. Didumuk dadane niku jantunge isih enten, isih dakduk-dakduk. Ning pun mboten purun ngomong. Mripate ming menteleng ngemu banyu sajak nangis. Lha niki nyawang bapak niku wis kaya konarpa. Kula mulai sedih. Kula matur sanipun sinuwun Prabu Puntadewa mugi andadosna ing kawuningan. Langsung wae, Truk. Langsung piye? Sowanipun kula kalih Petruk nyuwun sumbangan. Kagem mresake bapak. Niku bapak kudu cek darah. Ya, Truk. Oh, apa? Heeh. Kowe wingi ora melu mresake kok. Sing mresake aku wingi tak becake. Nek bapak mati piye ya? Ayo mendem. Oh, lah iya. Nek terus nasibmu piye? Biasa iki aku. Aku ora tau gagas piye-piye kok. Ha sing jeneng wong urip ning alam donya iki ora mung ngenteni to, Truk. Antri. Tak kira Semar ya wis wancine. Awak dhewe wis ora perlu nangis. Wong Semar iki ya wis ngrekoso uripe. Wis ketuan. Ambegane wis mengkis-mengkis. Bendina pil wae. Nganti pil kabeh barang dombe. Ming mergo ben sehat. Apa ngono kuwi ora ngrusak raga? Ngono. Nek wis pancen bapak iki dipestheke lara iki engko terus sirna marga layu utawa gugur. Awak dhewe iki ora perlu sedih. Justru kowe karo aku ki sing neruske amal ibadahe bapak. Mula ana sesanti sing nyebutke anak-anakku nek amalku pedhot, kowe sing wajib nyambung. Ngono kuwi. Bapak dadi pamomong, kowe karo aku ya kudu dadi neruske dadi pamomong. Bapak dadi guru, kowe karo aku ya kudu neruske dadi guru. Bapak ki dadi seniman, kowe karo aku ya kudu neruske dadi seniman. Aja nganti pedhot amale bapak. Ngono ora kok ditangisi. Bapak ki nek saya tuwa saya ngrekoso. Sesuk kowe dadak nukoke kursi roda. Ayo. Modar saiki mongko larang, didol ndasmu iki, Pak. Nek tak tendang piye? Hah? Karo kakane kok ngendas-ndas ki. Ha kowe kandhane ngayal senengane ora. Mbok yo santai. Nek pancen dipestheke saiki matur Ndara Puntadewa, nek Ndara Puntadewa kersa rawuh, dinteni nang Karang Kadempel sinambi nunggu bapak. Ngono. Lese jam pira? Mula nek engko bapak ki isih iso nganu, apa isih iso bergerak, kowe golek mangsi, jempole bapak dikai mangsi terus engko awak dhewe sing nulis surat dhewe, Petruk bagiane semene, Gareng bagiane semene, Bagong terus dicap nggo jempole Semar. Cuk, wis sah milik kita. Kita foya-foya. Anak apa ya? Anake Semar kok. Masamu anake sapa? Ha iya ning ya kowe iku bangeten ora. Rasa ditangisi, wis men ra apa-apa. Ora mung Semar kok. Kowe saya ngono to. Kowe iso nek tuwa saya tuwa saya tuwa ya lara. Anakmu ya do nangisi kowe. Aku ya ngono. Aku iso saya tuwa ya lara. Lho, dalane wong dipundhut karo sing gawe urip ki dhewe-dhewe. Lho, Semar diparingi lelara, terus engko malaikat teko njabut Semar. Oh, wis awak dhewe ora iso nggondheli, bakal ngulyak malaikat. Heeh. Mbok nganggo pikiran tru nek omong. Sik gong aku tak matur sinuwun Puntadewa iki kersane piye? Kersa rawuh ning Karang Kadempel apa ora? Petro dalem upama Pandhawa sowan ning Karang Kadempel, Pandhawa ora ganep. Kok iso? Iya Petro, krana Sedewa dina iki murca. Lho. Ndara Sedewa murca? Iya Petro. Murcane sebab apa? Mergi menapa? Murcane Sedewa merga nggondheli pustaka Jamus Kelima Sada nggone bakal ndak caosake marang Koko Prabu Ndarawati. Lho, mangriyin. Sinun Prabu Ndarawati mboten lenggah teng mriki kok. Nembe wae jengkar nggawa pustaka Jamus Kelima Sada. Mula yen Pandhawa sowan gotang loro ora bisa mbaya pustaka Jamus Kelima Sada lan Sedewa ya ora ana. Waduh, Gong. Mati tenan Semar. Ya wis ayo mulih tuku peti sisan. Kowe kok bingung ta ngapa ta? Gawe santai lho. Gawe santai lho. Waduh gayane kok logatmu iki lho. Lho ya apa sih? Nyapa tro nyapa. Nyapa-nyapa kampleng modar ora. Kok iso diasta sinuwun Ndarawati? Ya merga Ndarawati ketaman pegebluk. Terus critane pripun? Pustaka Jamus Kelima Sada arep tak paringake marang Koko Prabu Ndarawati, Werkudara sarujuk, Janaka sarujuk, Nekula ya mathuk. Nanging Sedewa ingkang darbi atur, Sedewa dhewe ingkang ora sarujuk marang karsaku nggone nyaosake pustaka Jamus Kelima Sada. Terus dadi dukane pepundhenmu bendaramu njadi pati. Ndara Werkudara. Iya. Terus Sedewa didukani ndaramu Werkudara apa dene ndaramu Mandura Koko Prabu Baladewa. Ora kuat ngampet murkaning ati ndaramu njadi pati wekasan kawiyos pengendikane. Sedewa ditundung minggat dening ndaramu Werkudara Petruk. Jaja muntap lirik netap duka yayasinipe. Netra kocak ngundar andir. Hidup nyomangolon caka wadananira mbranang. Hong hong. Ngapa Truk? Menengo. Saling perkara iki. Lah kok dadi kaya ngono kelakuane. Ngendelke le gagah, ngendelke le rasa, ngendelke le sentosa. Lah kok mentala karo dulure dhewe. Ingkang mesthine Ndara Sedewa iki dadi jangkeping Pandhawa sowan ing Karang Kadempel. Ning kok merga saka nuruti karo mubal babaling nepsu, ora gagas kuwi kulawargane, ora gagas kuwi adine. Kok wani nundung karo Ndaraku Sedewa? Petruk, kowe iki ngopo? Sik, sirah sampean ngaling-alingi kok. Lho, kowe iki nesu sapa? Ndara Werkudara. Kok mandeng aku? Nuwun sewu, mestakane ngaling-alingi. Rada medhun. Wah, edan. Nah, ngono. Oh, keduwuren. Sok dikepras, kepras gundulmu atos. Petruk ngopo? Sampeyan ora rumangsa salah. Sampeyan ora rumangsa keliru, ya. Aku klerune nggon apa? Luputku nggon endi? Sampeyan nundung Ndara Sedewa. Dasarmu apa sampeyan nundung Ndara Sedewa? Mergo Sedewa ora manut karo aku. Apa kabeh kulawarga kudu manut karo sampeyan? Apa sampeyan ki rumangsa bener dhewe? Ya. Eling, Mas. Bener menika werna telu. Benere dhewe, bener bebrayan, benere sing gawe jagat. Benere dhewe niku tumrap sampeyan bener, tumrap wong liya ora bener. Benere bebrayan niku saiki iya, sesuk ora, saiki ora, sesuk iya. Niku owah gingsir. Bener sejati niku benere sing gawe urip. Mula aja sok benerke awake dhewe. Ning ngetungen bener ora tumraping wong liya. Ndara Sedewa niku adimu, tur niku beda ibu karo sampeyan. Wajibe nek beda ibu karo sampeyan, sampeyan niku ngayomi karo adimu ku alon, tresnanara ngungkuli adimu dhewe. Kok njur sewenang-wenang? Sedewa, minggat. Ngoten ta, Wau? Wah, ora wae-wae. Iki kula nesu tenan iki. Kelengkapaning kok kata-katamu kok meneng wae iki. Kompliteng Pandhawa niku dumunung tanggung jawabe ana Petruk, ana Bagong, ana Gareng, ana Semar. Nek Pandhawa gotang niku sing diseneni karo dewa niku Semar, Gareng, Petruk, Bagong. Mergo ora iso ngreksa marang para Pandhawa. Mongko niki dibutuhke karo bapak. Pandhawa 5 dibutuhke karo bapak supaya rawuh teng Karang Kadempel. Sampeyan undung Ndara Sedewa, mula nganti Pandhawa ming jangkep papat, nek Pandhawa ora komplit, ora kelakon sowan teng Karang Kadempel. Bapak sedo. Tegese sing dadi jalaran sedane bapak sampeyan. Wah, kurang ngerti apa-apa. Lho, mbok dipersake mripate. Rek. Ora ngerti apa-apa piye? Nuwun sewu lho, sing dadi jalaran sampeyan. Ah, ora ngerti kencang iki puling lelakone bapakmu. Bapakku lara. Isane mari Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus 5 Sada. Ndara Sedewa ora ana, pustaka Jamus 5 Sada ilang. Digawa Ratu Ndorowati. Tegese bapak pancen disengkake patine karo para Pandhawa. Niki kula ora trima. Ya, Gong. Ini gini. Iki pancen ketoke wis sengaja, Truk. Heeh. Iki pancen wis sengaja gawe cintrakane Bapak Semar. Ndara Sedewa ditundung karo Ndara Werkudara, Prabu Puntadewa maringke pustaka Jamus 5 Sada karo Prabu Kresna. Ada? Iya. Karepe piye iki? Ki aku nek nesu nguyuh sanggon-gon iki. Ya aja nguyuh sanggon-gon ora. Tielot apa? Tielot. Toilet, toilet. Tielot-tielot ora. Ngarani kleru iki ora. Heeh. Niki pancen wis disengaja, jelas wis disengaja. Nek carane kaya ngene iki, aku ora trima. Aku ora seneng nek kahanane kaya ngene. Pancen niate arep gawe sengsarane Bapak Semar. Oke, ora masalah. Nek ngono wis ora do ngelingi lelabuhane Bapak Semar. Truk, tanganmu ngene, Truk. Ya, ya. Tak nggo mik. Oh iya. Ora do ngelingi lelabuhane Bapak Semar. Muni kok muni. Mula kang sawe aku ora nrimake. Aku ora nrimake diatur ngersane Bapak Semar. Nek Pandhawa ora komplit, ora iso sowan ning Karang Kadempel. Ndara Sedewa murca, Ndara Sedewa lunga. Sing nundung sapa? Sing nundung Pak Kos. Waduh. Sing nundung Ndara Werkudara. Heh. Sing nundung Ndara Werkudara. Heh. Gagong. Sing nundung Ndara Werkudara. Sing nundung Ndara Werkudara. Mula wektu dina iki Ndara Werkudara karo Prabu Baladewa menjadi terdakwa. Lho. Aku ngopo? As kowe kakane Kresna ta kowe? Kowe kakane Kresna, aku tak takon karo kowe. Ndorowati ketaman goblok apa ora? Lho aku ora ngerti. Sampeyan mriki sebabe dikanthi ya Prabu Ndorowati. Kon dadi saksi. Saksi yang mengatakan hal yang tidak nyata mendapat sanksi. Anda kesalahan. Melanggar pasal 521. Pasal piro, Gong? 521. Apa kuwi? Dedak. Makan pitik. Iki kepiye? Eh, ora kepiye-kepiye. Iki kanane kaya ngene iki nang nganti Pandhawa ora tekan Karang Kadempel tak etungi. Pira, Truk? Pirang dhewe wektu pirang dina? Manut sedina rong dina. Niki kula wangsul. Kula bali. Ning nek nganti tak etungi mengke suruping Sang Hyang Surya manjing wonten ing njodhok sisih kilen munculing candhek ayu. Wonten ing antara iso ketingal kuning gemrining kaya kencana sinangling. Nek nganti Pandhawa ora rawuh ning Karang Kadempel terus terang, terang terus Philip. Kula pokoke wangsul teng Karang Kadempel matur karo bapak. Liwat ngendi, Gong, apike? Hah? Liwat ngendi? Terus kono belok kiri lurus wae. Kok kaya Kertonyono. Cakepane ngono iki ta, Tru? Lurus kono belok kiri menggo wae ora. Ayo saiki nek ngono bali matur karo bapak. Andhake bapak Pandhawa rojah rajah ora komplit mergo do gegeki benere dhewe, Pak. Rumengsa miris manahipun ing ngrayih Ngamarta. Karna Petruk kaliyan Bagong anggenipun matur dhateng Kyai Semar. Pangraos kula kados pepes bayu kang tapis mboten nggadahi kekiyatan. Menawi ngantos Kakang Semar wuninga lelampahan ingkang tumanduk wonten negari Ngamarta tuwin lelampahan ingkang sinandhang dening para Pandhawa. Mongko kula apal dhateng watakipun Petruk kaliyan Bagong ajrih kula. Menawi ngantos dipun damel-damel anggenipun matur sedaya kalepatan menika dipun biyukaken dhateng Pandhawa tartemtu Kakang Semar murina dhateng Pandhawa Koko Prabu. Hah, lah kok dadi kaya ngene kahanane Werkudara? Wah, aku dhewe ya ora ngerti. Lah kuwi senengane nek nesu adimu terus tok tundung lunga. Lah nek kahanane kaya niki piye? Mongko Kakang Semar mbutuhake Pandhawa 5 cacahe rawuh ana ing Karang Kadempel. Sinambi mundi pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Yen perkara pustaka Jamus Lima Sada kuwi iso dijagake, merga Yai Kresna wis paring dawuh yen to wis padhang lelakon kang tumanduk nang Praja Ndarawati, pusaka bakal kakundurake. Ning yen Sedewa iki wis kadung minggat, wis kebacut lunga. Mongko wong lunga kuwi ora dingerteni menyang endi papan pernahe. Le goleki piye? Sasah goleki. Lho. Nek ora usah digoleki iki mengko ora kelakon sowan ning Karang Kadempel. Nek nganti Kakang Semar banget nggone lara, gedene nganti Kakang Semar kuwi sedo. Sapa sing kapitunan? Pandhawa kelangan pamomong. Wah, lah dalah suduk gunting tatu loro. Wah, aku ya ora ngerti nek Petruk arep sowan. Aku ya ora ngerti kabar nek Semar lara. Wah, blojo dibiyukke nang aku. Kaluputane kabeh keluputan, Pandhawa kabeh keluputan. Barep ya keluputan. Aku ya salah, Janaka ya kleru, Nekula ya kleru. Yen ngono bener dhewe Sedewa. Wah, mbuh ra caturan. Wah, lah kok dadi kaya ngene? Saiki piye Werkudara? Yen miturut aku ngene wae. Sinambi ngenteni sowane Sedewa sartane pustaka Jamus Klima Sada. Petruk karo Bagong dioyak. Sing ngoyak Petruk Bagong sapa? Kowe. Lho kok aku ngopo? Kowe sing luput kok aku? Aku karo kowe, Bagong dikon karo Petruk dikon sumene sawetara ning Praja Ngamarta. Sinambi ngenteni ya kuwi Sedewa karo pustaka Jamus Klima Sada. Yen wis jangkep, yen wis komplit, tumuli mengko sowan ning Karang Kadempel. Kuwi dalan sing apik. Yen Petruk karo Bagong ora gelem dipeksa. Apa lamak ing atase Baladewa kok gelut karo batur-batur kowe kuwi? Aku ya ora sudi. Lho lanjur sapa? Mengko anak-anakku sing bakal tak dawuhi. Aja kuwatir. Mengko Antarja Gatotkaca, Antasena sing bakal tak dawuhi nyandhet lakune Petruk, nyandhet lakune Bagong. Sinambi ngenteni Sedewa apa dene pustaka Jamus Klima Sada. Werkudara penemu ingkang mengkono mau tak kira luwih prayoga. Tegese supaya kabeh mlaku kanthi becik. Ning aku njaluk ya Dimas, nggonmu dawuh kelawan anak-anakmu aja nganti nyikara kelawan Petruk lan Bagong. Ora bakal aku dawuh anak-anakku nyikara lan Petruk karo Bagong. Sing becik-becik wae itu manjane laku. Ya Dimas Werkudara. Nah itu lho mekaten Yayi. Sampun wonten margi ingkang sae. Tumrun sakmangke kelilanana ingkang Raka madal pasilan. Babar pisan sampun paripurna. Madyan pepanggihan Datulaya Koko Prabu ingkang rayi nedya kundur ngedaton Arjuna ulun maring adhawuh. Budhana kang padha seba ingsun kundur ngedaton kawula nun marmadal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Arjuna. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gati ning pananggilan. Salut-salut kundur daton jelok saking dampar ketara nampit gambaran gading. Kadhiraken sangganing para banceti manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil upacaraning Prabon. Kawis tinggal saking Mandura tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah ubayane. Dong dawuh sinuwun. Lunga nggih. Mandekata lawan bindi posor tambur myang suling panden dalu takmi. Oh he. Kepareng ambabarana ingkang sejati ingkang abdi pun pati praguta kula nuwun. Ana apa Pakdhe? Bapak Rama Kyai eneng apa? Gatotkaca wonten timbalan, Antarja wonten timbalan. Antasena ana dawuh apa Pakdhe? Praguta wonten dawuh lho. Praguta wonten dawuh. Kuwi janjane iso iso njunjung derajate Baladewa apa ora? Lho, kok malah kula dipun dukani mriya menapa? Kudune kowe iki ngerti, iki eneng ngendi? Wonten alun-alun. Wis ngerti? Ning alun-alune sapa iki? Ih, sinuwun Prabu Ngamarta, Praja Ngamarta. Kowe karo aku saka ngendi? Ih, saking negari Mandura. Lah, kudune kowe kuwi ngerti. Kudune kowe kuwi tanggap yen kowe ning negara liya, kowe kudu njunjung marang derajating Baladewa. Aku ana negara Ngamarta kuwi daya. Inggih. Kudune kowe ngerti tata krama unggah-ungguh ora sak kapenake dhewe. Oh, nggih. Ngestakaken dawuh. Disuda ling guyu. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Wong guyu kok kon nyuda. Ayo bener iso guyu niku lagi iki wong mati. Ciri wanci isane ilang nek pun tekaning pati. Ning saora-orane dilongi nggih. Mengke kula timbangi. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten dawuh. Antasena napa Pakdhe? Iki mau ana ing negara Ngamarta, awakmu ing Mandura nderekake marang Yai Prabu Ndarawati. Ngerti yo? Yen to negara Ndarawati ketaman pegebluk. Akeh para kawula ing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Tumuli Yai Prabu Ndarawati maneka marang ngersaning dewa, entuk sasmitaning dewa. Yen to Ndarawati bisa waluya nirmala temah jati, yen to tinumbalan pustaka Jamus Klima Sada. Wis lakon matur ngersane Kyai Prabu Darma Aji lan peranganing Pandhawa padha wis jangkep nyarujuki yen to pustaka Jamus Klima Sada diboyong marang negara Ndarawati. Nanging dumadakan iki mau ana babak anglayoni jujul lan usuli. Sedewa pamanmu ing Bumi Ratawu ingkang sajake ora cocok sarta ora mathuk yen to pusaka diboyong marang Kyai Prabu Kresna. Nganti gawe geger. Gawe geger negara Ngamarta merga dukane wong atuamu ing Jodipati wekasan ora iso dipenggak meneh. Nganti wong atuamu Werkudara mentala nundung kalawan pamanmu ing Bumi Ratawu. Ya kuwi Sedewa. Wektu dina iki pamanmu Sedewa lunga saka negara Ngamarta. Lajeng menapa anggenipun Paduka Prabu ndhawuhaken sanggane para putra kinen bupati wonten pundi lenggahipun paman Sedewa. Dudu perkara kuwi. Saklunganing pamanmu Sedewa pustaka Jamus Klima Sada diparingake marang Yai Prabu Kresna. Tumuli Yai Prabu Ndarawati jengkar saka negara Ngamarta. Babak anglayoni jujul lan usuli. Sowane Petruk karo Bagong tawang-tawang tangis. Tumuli nalika semono Petruk karo Bagong prasaja yen to Semar nandhang lara. Mongko wis madal saliring usada. Tumuli nalika semono Petruk matur, Semar bisa waluya ning Nirmala Temah Jati jadil mamulya. Yen to Pandhawa 5 cacahe rawuh ana ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Klima Sada. Nalika semono Petruk kaget, lah kok dadi Pandhawa ming kari papat ora ana sowaning Raden Sedewa. Yai Prabu Darmaji prasaja yen to adhiku Sedewa ditundung karo bapakmu ya kuwi Werkudara. Wah, dalah Petruk nesu. Bagong muring ana negara Ngamarta, nguman-uman karo wong atuamu ya kuwi Werkudara. Mula kang saka kuwi Petruk karo Bagong dina iki bali ning Karang Kadempel. Aja nganti wadul marang wong tuane. Dandang dikandhake kontul, kontul kandhake dandang. Iki mamu wakmu Mandra wis arembug karo si Werkudara supaya anak-anak nyandhet lakune Petruk lan Bagong. Ning aja mbok pulasara, aja kok gawe lara. Sing baku aja nganti tekan Karang Kadempel, nganti ngenteni timbuling Sedewa. Ndak paringi purba wasesa. Piye caramu supaya Petruk aja bali nang Karang Kadempel, ndak wadul karo gerangane ya kuwi Semar Badranaya. Iki Antasena ngapa iki? Instruksi. Kusike sadurunge aku menyang, sadurunge aku ngoyak karo Petruk, aku tak matur karo bapak. Antasena arep matur apa? Apa bener ngendikane Siwa Mandura nek Pandhawa saiki mung kari papat? Ya. Sing lunga pamanmu Sedewa. Sebabe pamanmu wani karo aku. Wanine perkara apa? Wah, bocah mendem arep apa? Aku takon. Adile wong takon ki diwangsuli, aja dunekke wong mendem. Aku takon karo bapak sebabe paman Sedewa tok tundung lunga. Pamanmu ora sarujuk pustaka Jamus Lima Sada diboyong ning Ndorowati. Paman ora mathuk ora sarujuk, terus bapak nesu. Ya. Dasare paman ora sarujuk ora mathuk, ora iki Antasena arep apa? Sik, sampean meneng sik. Iki rembug aku karo bapak. Ora janjane kowe iki arep ngopo? Lho, aku nylesih perkara iki ora ming nyarujuki dawuhing wong tuwa, ning kabeh dawuh wong tuwa ki tak timbang, tak saring. Ngono, ora tumujumeh wong tuwa sing dawuh aku menyang, wong tuwa sing dawuh aku menyang. Ning diting-tingi sik dawuhing wong tuwa kuwi apik apa ora? Lho, nyatane apik, nyatane apik iki tak tumrap sampeyan. Aku tak nglesih karo bapak, sampeyan meneng sik. Ah, kapok kowe. Mau nyenengi aku saiki seneni Raden Antasena. Hehe, dengkulmu mlocot. Oh, krungu. Krungu wae mburiku sound system. Oh. Mergo pamanmu wani karo aku. Perkarane wani. Pamanmu nggondheli pustaka Jamus Lima Sada. Pustaka diparingke Siwa Ndorowati. Ya. Kowe ngerti. Awakmu Ndorowati iki gedhe labuh labete tumrap negara Ngamarta yen nganti mung nyilih pustaka Jamus Lima Sada. Kok ora diparingi ngampil karo mbarep kakangku Pandhawa Isin, Pandhawa Wirang. Pusaka arep nggo ngopo? Dinggo tumbal. Mula Sedewa ora entuk mergo dinggo tumbal kuwi mung dipendhem ora bakal bali ning negara Ngamarta. Lan Sedewa duwe penemu yen to pusaka kuwi dudu mung kagungane Pandhawa, ning kuwi duweke kawula sak negara Ngamarta. Ngamarta yen goncakan pustaka Jamus Lima Sada, kawulane bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula Sedewa nggondheli nggone bakal mbarep kakangku maringi pustaka Jamus Lima Sada. Terus bapak nesu, ya. Tantrimane bapak mergo rumangsa diwaneni karo adi, adimu tok tundung lunga. Wah, iya. Ning perkara Sedewa ora sah mbok gagas. Terus Sedewa mengko bakal bali dhewe. Sik, mak cilik kae nek kagolatine ora bakal kondur. Aku ngerti watake mak cilik Bumira Tawu. Mak cilik Sedewa kuwi nuwun sewu, arep ragil ning bapak kudu ngakoni, bapak kalah pinter karo mak cilik Sedewa. Bapak kalah lantip panggraitane. Mula mak cilik kembar, mak cilik Nekula Sedewa ora tau pisah karo Wa Prabu Puntadewa. Merga mak cilik Sedewa ki tansah menehi penemu karo Wa Prabu Puntadewa. Dadi nek bapak nganggep mak cilik Sedewa ki wong bodho, bapak nganggep ki mak cilik Sedewa ki wong wani, kuwi salah. Kae mesti ngerti lelakon sing bakal kelakon. Wah. Sakaremu yen kuwi duwe penemu kaya ngono. Nek wis kebacut tak tundung. Lah saiki ngene. Nek nganti tok tundung terus kabeh do ngerti, kawula ngerti, punggawa ngerti, nayaka ngerti. Pandhawa saiki mung kari papat merga sing ragil minggat utawa tindak utawa lunga. Tanggung jawabmu piye? Larak tenan. Wah, cah mendem gamping. Ayo kowe tobonge. Wah, cah edan. Terus karmu piye? Terus bapak dawuh anak-anak kon nyandet lakune Petruk karo Bagong. Yo. Terus sampeyan ora mikir Majelis Dewa. Wah, bali karemu ora karemu. Nek sampeyan duwe semboyan kaya ngono, aku ora bakal nyandak utawa nyekel Petruk karo Bagong ning njaluk pamit, Pakde. Si Bapak Werkudara aku njaluk pamit, bapa ora gelem goleki Majelis Dewa, aku sing goleki, ora pati-pati bali. Aku ning negara Ngamarta nek urung ketemu karo Mak Cilik. Loh. Wah. Lha kok dadi kaya ngene kahanane iki piye? Wis ben. Wah, dasare aku ora seneng di anak Antasena. Siji wani karo wong tuwa. Angka loro nek tak kongkon susuke dipek. Ku merkara susuk dipeke kok. Wah, loro ati mbok yo nembung. Pak, iki tak pek. Pak, iki tak pek ngono kok ming waton disak. Edan mula terus yasa apa-apa. Wah, lah iki terus piye? Ora usah nganggo Antasena. Gatot wonten timbalan, Antarja wonten timbalan. Mangkato golek ana Petruk karo Bagong. Kendi ngene ketemu. Jaen supaya ning negara Ngamarta luwih dhisik aja susu bali. Lah nggih yen to bergugung utawa wadon sak karepmu ning aja mbok piloro. Nun iki ngestaken dawuh nyuwun pamit. Nun iki ngestaken dawuh nyuwun pamit Rama Kyai. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pradenta. Ong wisanggeni maya Wisnu Pradenta. Ong ya jagat mangstungkur wayah loro jagat. Lah dalah. Lah kok ora pisan ora pindho. Nggonku tansah kepengin gawe becik marang katentremaning para Pandhawa lan wutuhing para Pandhawa. Utamane tentreming negara Ngamarta. Mesti Kang Mas Jodipati ingkang tansah paring duka kelawan aku. Dianggep Kang Mas Jodipati kuwi wong sing bener dhewe ana ing Pandhawa lan ana ing negara Ngamarta. Ning upama aku wani dosa apa ing bakal tak sandang jer panjenengane kuwi kadang werda minangka dadi suling wong tuaku. Nah yen to aku meneng wae mesti kaya ngene lelakon iki kudu tak sandang ya to. Yen to pancen dina samengko wis pantok pepuntoning para Pandhawa, wis mentala kelangan kelawan Sedewa. Niatku ora bakal bali marang negara ing Amarta. Yen to urung iso mbuka marang wiwara pepeteng ing tumanduk marang Prajeng Darawati, ora lega rasane atiku. Yen ora iso ngaturake bukti yen to bener omongane Sedewa, ya tak lunga saka negara Amarta. Balik, balik mandek sik. Iki Antasena. Heeh. Tak goleki, Lek. Lho. Goleki aku ngopo? Sampeyan arep endi? Aku arep lunga. Lunga mergane ditundung bapakmu. Aku wis ora kanggo ning negara Ngamarta. Wis gunane apa aku ning Ngamarta wong nyatane wis ora dienggo. Lah nek aku deku-deku ning negara Ngamarta ora padha karo aku mirang-mirangke karo awakku dhewe. Ora dienggo kok isih kelesotan ning Ngamarta ki. Aku ki wong duwe rega tumraping awakku lho. Ya. Ki mau nek sampeyan ngerti mesti sampean marem. Lho, maremku apa? Bapak tak unek-unekke. Tak unek-unekke perkara nundung sampean. Kok sik to? Kakang Mas Werkudara kuwi bapakmu, nek kowe ngewangi karo aku nek nganti kowe dikatutke salah, kowe ditundung lunga, ora masalah. Ora masalah piye? Ora ana perkarane aku tundung ngono, Bapak. Aku melu Lek Sediwa. Melu aku? Heeh. Aku ki ora duwe kasatriyan, aku saiki dadi wong ngelono, tegese aku ora duwe papan. Ora apa-apa, mengko kontrak wong loro. Utawa kot apa? Kot. Kos kok kot. Heeh. Kos. Ya. Antasena? Nggih. Lelakon iki lelakonku, kowe aja melu-melu. Najan aku ngerti kowe iki tresna karo aku. Nanging perkara iki tak sandange. Lah terus kowe ora usah melu aku. Ora melu Pak Lik, ora. Ning kowe ngrampung ana kana negara Ngamarta gawenen padhang. Gawenen padhang ngendikane Pak Lik sing dikersake Panakawan Petruk karo Bagong iki lagi anguk-anguk ana ing juranging kasangsaran. Ngerti aku? Mergo Bapa Werkudara karo Pakdhe Baladewa akon kadang-kadangku kon nyandhet lakune Petruk karo Bagong. Nah, yen nganti kadangmu pringgondani kakangmu jangkar bumi kingko gendak sikara karo Bagong karo Petruk apa kowe ora mesake? Mongko dheweke dikongkon Semar, Semar lara. Ora kok Lik kok ngerti kabeh. Ngerti wae apa rumasamu aku ora waskita kaya pakmu Gedhe Ndorowati apa piye? Aku ki ya sok nolak udan barang. Weh lah edan. Wah ya madeg panarulma apa? Ora usah sembrono. Ya. Ewangono. Ya. Yen perlu wong tuane gawenen isin. Wong tuane sapa? Wong tuamu. Gawe isin piye? Sing ngakon anak-anake kon nyekel Petruk karo Bagong rak bapakmu to? Heeh. Bapakmu ki lagi keblinger. Pancen bener kowe nek karo wong sing ditresnani ngono sapa-sapa dikalahke. Kaya to karo tresna karo Sinuwun Prabu Ndorowati, Siwun Ndorowati. Sampeyan barang ditundung lunga karo ponokawan barang mentala. Ha to? Iya, engko tak gawene isin. Gawene isin? Ya, rasa kuwatir. Aku sing arep gawe isin bapak. Wis ben kapok. Iya. Nek ngono Petruk karo Bagong susulen. Oh iya. Lah Pak Lik, aku tak lunga. Kundur ora? Bali ya aja kuwatir to. Aku bali ning mbuh kapan? Ora suwe-suwe. Ora. Sangurung. Wis. Ora usah ngapusi lho. Tak sili ora apa-apa. Oh, anggepmu sugih kowe apa piye? Hmm? Aku kuwi satriya mbumi ora tau mung kalah sugih karo wong ngrandu gombala. Ora perkara kuwi, tindakmu rak kesusu mbok menawa ora iso nyaut sangu. Iki aku ana dit 400 gawanen sik. Engko balekno 950. Pengedan. Kowe ora mung lintah darat ning kowe iki ula. Wis ben ora apa-apa. Wis ora apa-apa nek Pakdhe ora sangu, Pakdhe ning tak suwun kundur. Aku mesti bali. Yo, tenan yo, Lik. Iya. Wase aku ingkang bakal mbabar lelakon iki Antasena. Yo, tak pasrahke Pakdhe Dewa. Wis, kono susulan Petruk karo Bagong aku tak lunga saka negara Ngamarta Antasena. Yo, ati-ati, Lik. Kalah dhisik karo Linmas. Kalah dhisik karo Linmas Telaga Adi. Ha iya. Wah cilaka iki Gong. Wah wis. Ndara Antasena. Heeh. Nuwun sewu le mlajar buanter banget kok. Ngoyak kula napa? Aku ngerti kowe tenguk-tenguk ning kene karo Bagong. Terus aku melayu sak banter-bantere. Wigatine nyekel kowe, Ndra. Kowe nang Ngamarta gawe kisruh nyoh tampan ana dies. Pecah sirahmu dhisik kowe le mati mbangane Semar. Ora usah tok titah to. Ngendikane iki men ngendika dhewe kok ndak kowe sing nemtokke lakon apa piye? Urung karuan kok ya. Weh, Ndara Antasena nek wis ngono kuwi nyemelangi lho. Nuwun sampun Den. Sampeyan rawuh mriki dinuta Sinuwun Mandura? Ora. Dinuta Kang Rama? Ora. Modar. Ora. Ning diutus Prabu Puntadewa. Kon hukum gantung karo kowe Petruk. Kono minggat ana. Kono minggat ana. Senengane ngedeg-deg iki ora. Wedi ra kowe? Ayo wedi wong diutuku mati ora wedi. Mula takon sing apik. Lah terus kersane diutus sinten? Ora ana sing kongkon. Modar kowe. Aku ora ana sing kongkon ning aku duwe inisiatif dhewe Petruk. Mergo aku ki nayaka Ngamarta satriyaning praja. Nyo tampanono Petruk Gong. Cangkem iki sing apik. Kene iki adu arep ki tratapan ya ora. Aku sing nang mburi wae tratapan kok. Apa meneh kowe? Truk nun. Kowe tak kandhani, nggih. Kowe disalahke karo bapak, salahke karo Siwa Mandura. Terus doakon karo anak-anake liyane aku. Anake bapak Ndara Gatotkaca Ndara Antarja. Heeh. Dokon nyekel kowe. Modar kowe. Karo Bagong, modar kowe. Kula melu to? Melu. Waduh. Wis ngringkel nang sel, Gong. Wis ditrimake arep ngopo? Wis ayo, Gek. Nganggo jas, nganggo pecis. Kaya nek kecekel korupsi ya lho, Gong. Wis jan cilaka iki wis. Aku padahal wis kapok. Wis ora kapok iki. Tetep kecekel. Kecekel ngene iki wis Ndara Antasena iki ora usah dadak. Lho, tangane wis mlebu sak, njupuk kecrek. Mbok minta maaf, Truk. Nyun ngapunten. Kang Raka goleki kula wong loro. Iya. Aku sampean mboten goleki. Aku iki wong iso mikir kok, Truk. Aku iki pikiranku beda karo Kakang Garwaca, Kakang Antarja. Aku iki wong duwe jati diri, arep ora duwe tata krama, ora duwe unggah-ungguh, ning aku senengane goleki ngutik-utik barang lelakon sing wis kelakon. Tak utak-atik sing bener sing ngendi, sing salah sing ngendi. Mula sing bener tak labuhi, sing salah mesti bakal tak sirnake. Top ngonten iku apik. Ngono iki lho, nom-noman Ngamarta iki sing dibutuhke kaya ngenten iki lho. Dasare SDM-e tinggi, piyayine ora tau macem-macem apa anane, arep ora iso basa, ora iso tata krama, ning jalan pikirane beda karo anak-anak Werkudara liyane. Nggih ta? Iya. Terus selanjutnya kowe arep dikon ning negara Ngamarta. Nek kowe ora gelem, kowe ora kena lapor karo bapakmu perkara lelakon Ngamarta. Nek kowe ora gelem, kowe arep dipeksa karo Kakang Garwaca, Kakang Antarja. Waduh. Piye, Gong? Ah ya wis pasrah. Arep piye? Masa dhewe wani karo Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Ha terus sampean mrene ngopo? Mengabari. Ngabari ngono kuwi ta. Terus lepas tangan. Apa kowe? Dasare ra ndek tata krama, ra ndek unggah-ungguh, mung sak kepenake dhewe. Lho, kowe iki bareng arem kok ngelek-elek. Aku gampang malik apa wonge? Omen aku. Ha sak karepku to. Ha iya ora. Ning kowe tak bilani aja kuwatir. Carane menengo. Wong loro kene. Nggih. Kowe nek dadi Petruk ngono kuwi upama tak dadekke Baladewa gelem ora? Sembrono ora. Tenane. Lho, aku tenanan. Men do bingung, men do kapok. Aku pengen ngapokke wong tuwa-tuwa sing tumindake ra apik kae kok. Petruk tak dadekke Baladewa, Werkudara tak dadekke anu Bagong tak dadekke Werkudara. Diwalik. Oh. Mbok kaya fotokopi. Bagong tak dadekke Werkudara. Nggih, nderek mawon. Ya. Gelem ya. Purun. Ora kuwatir. Engko nek do tekan kene kowe le ngomong ya kaya Siwa Baladewa, Bagong le ngomong ya kaya Bapa Njodipati. Oke, oke. Gleleng iki, Truk. Gleleng dengkulmu kuwi. Ngapa kowe meneng wae? Aku ki malah justru mikir. Nek Ndara Antasena ngendika kaya ngono, Petruk tak dadekke Baladewa, Bagong tak dadekke Werkudara. Terus iki engko lunga. Terus sing asli teko. Sapa iki? Madani aku. Dies. Wah, ana Werkudara sijine idak cangkemmu cerot. Wah, ya. Wah, ya. Ndas gedene semene uteke ming cilik. Goblok ora. Tanggung jawabe pripun? Kowe iki rasah kuwatir karo aku. Aku wani gawe iki wani tanggung jawab. Ora kaya Bagong iki gowa gawe, gowa gawe. Ora wani tanggung jawab. Ora njaluk. Aman. Canggleleng ya wajahnya. Aku wani tanggung jawab aja kuwatir. Oh nggih, siap, siap. Wis ya ngono wae ya. Nggih. Iya Tru ya. Ya. Wis saiki do merem. Sedakep. Bagong sedakep. Duh, piye lek sedakep? Matane merem. Matane sapa? Matamu kuwi. Sluku-sluku batak bathok. Wis. Nah, apik-apik Mas. Wis. Wis ya tak dadekke Baladewa, tak dadekke Werkudara. Heeh. Engko ora usah omong jeneng wis semedi kok omong. Wis ya ning. Wis, tak suwun ngersaning sing gawe jagat. Muga-muga kelakon penjangkaku, Tru. Ing tete prani manganak hanung parijata. Mbak lume mbak lamun mambeng lero mbak ing samudra hangrok. Oh, mandi pangestining Raden Antasena. Eling-eling satriya ndugal kewarisan sak ciptane dadi sasedyane ana. Ical wujuding Kelurahan Petro kantong bolong semawuri Kelurahan Bagong wenteh nata mandra tuwin Raden Harya Werkudara. Iki ora gayeng. Gayeng pripun? Lho iki omonganmu kok isih Petruk. Lho, napa kowe wis malik to? Ngilo sik, ngilo sik. Weh. Waduh. Ndara Werkudara. Ngopo kaya ban gembos? Werkudara ini arep omong mesti. Wah. Wah, kurang gede. Pripun? Kurang gede. Kurang gede pripun? Suarane bapak iki gede. Coba. Gedhekke sithik. Ngono njeblug? Ora. Kok rajek? Anu pentile bosok. Coba tak cobane ya, Pak. Wah. Antasena. Wah, tutuk modar kowe. Anakku lanang Antasena. Ya. Aku ngaturke bekti katur ya, Pak. Tak gegem. Bahasaku tampanon. Bahasa apa? Bahasa daerah. Apik. Pak D, wih jagat iku padha jagat pangestu karo. Gong. Oke. Iyo. Aja lali. Aku gampang lali e. Lungguh dhuwur ora lungguh ngisor. Wah, kedhuwuren. Pak D, Baladewa rada mundur. Jenananggan. Loh. Werkudara ngapa? Ngidak sikilku. Iki iso badar iki engko ora. Wis ya. Ngono wae aku tak ambles bumi engko nek Kakang Garukaca, Kakang Antarjaya tekan kene kandhanono utawa kowe ngaku Baladewa tenan. Engko nek do bingung senenono. Nek do muni arep nyekel Petruk karo Bagong, terus kowe muni, "Kowe iki edan kowe." Petruk Bagong kuwi abdimu. Lah kok arep tok cekel ki sing ngakon sapa? Engko nek kono muni, "Kowe ora ngawur, iki wakmu." Wis pokoke kowe ngerti dhewe sutradarane. Yo, anu nggih, heeh. Siap. Siap lho, Gong. Oke. Suarane, Gong. Oke. Wah, aku ya arep ndelok ah ketoke kok kaya gayeng iki. Aku tak sok kadoan tak nonton. Yo, Antasena sing ati-ati. Oh. Kon njur jangkar ora. Nggih, nggih, nggih pun den ngoten mawon. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngoro. Werkudara. Werkudara. Apa? Werkudara. Apa? Iki kok kaya ora pangling. Iki anakmu Pringgondani. Dasar. Dasar apa? Dasar Baranyata. Werkudarane mumet. Gatot. Piye? Gatot. Iya, anakmu Gatotkaca. Tutupono. Tutuka kok tutupono. Tutupa. Kula ngaturaken bekti kula Kunjawa, Gatotkaca tak tampa. Pengestune wakmu Mandura tampanono. Kula meningga jimat Rama Kyai. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Cah bagus. Gatotkaca tak tampa. Pengestune bapak tampanono. Sing ajeg, sing ajeg. Iya. Negarane gagal. Kenging menapa paduka Kanjeng Prabu mapan wonten ing mriki? Lho, lah kok malah kowe takon karo awakmu Mandura iki piye? Kula wau paring dawuh kula supados nyandhet lampahipun Petruk kalian Bagong. Kose, kowe aja ngawu gawar ngawur. Sing ngakon kowe nyandhet ponokan Petruk Bagong iki sapa? Ih, Kanjeng Prabu Mandura. Lho, kowe iki edan piye? Kowe iki lagi ketemu karo aku pisan iki kok ketemu. Lha kok dadi kowe iki apa jenenge kuwi? Lah kok dadi aku akon karo kowe kok nyandhet Petruk karo Bagong iki nalare piye coba to? Ih, kula wau paring dawuh bilih Petruk kalian Bagong badhe mboyong Pandhawa. Nanging Pandhawa kantun papat. Lho, edan, mengkari papat. Inggih, monggo wonge 5. Inggih. Lah kok menjadi papat? Ing paman Sedewa kesah ajrih menawi Kanjeng Rama mangke Petruk Bagong wadul kalian Kyai Semar tumunten kula dipun dawuhi supados ngoyak Petruk kalian Bagong supados sak mangke kula nyandhet lampahipun Petruk karo kalian Bagong. Edian, edian, iki mesti ana wong madha rupa karo Baladewa. Mesti ana wong madha rupa karo Baladewa. Aku ora nrimake lakon iki. Aku ora rumangsa dawuh karo kowe. Gatot. Gatot. Wonten dawuh Rama Kyai, kowe aja ngawur. Aku ora dawuh apa-apa karo kowe. Yen kowe ngarani wong tuwa dawuh sing ora-ora, kowe ngerti dhewe yen to Petruk karo Bagong kuwi. Kuwi abdiku. Kuwi ponokawanku. Kuwi katresnanku. Werkudara iso kaya ngene iki merga pangudange Petruk karo Bagong, aku kongkonan karo Petruk karo Bagong. Supaya nyekel ora ketemu nalar, ora ketemu ngakal. Wah, ora minggat aida kowe. Sing ngajeg suarane. Angel. Mbok kowe dadi Werkudara. Suaraku ini udah terlalu rendah. Aku nek nyuara gedhe iki kowe ora mampu karo kepentut-pentut lah aku. Aku wah ngono dus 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 dus. Mulane kok aku kok iki kok mambu apa to kok muleng wae. Aja gedhe cilik. Hah? Aja gedhe cilik. Wah kuwi alami kok ya. Gedhe cilik iki wis alami. Aku nek nyuara ya sok gedhe sok cilik. Padha karo ngono gedhe sok cilik. Ora edan. Niku Ndara Antarja tekan kene meneh. Kowe apik to dadi Baladewa? Ah iya nek aku wangun. Dikandani ora kan kene. Wah aku wangun, kowe iki dadi apa-apa ora wangun. Wis mendro. Aku dadi Bagong tok wangune ya wis ben ora. Wis ngati-ati, ngati-ati suarane sing ajeg. Iya. Gedhe lho. Oh, Truk. Gropyokan, Truk. Kae iki nandani nek ana patroli ngono lho. Dadi ngono ae. Kae iki tes larang-larang, bayar larang-larang kon dolanan. Heeh ya, ayo. Nek Ndara Antarja tekan kene ati-ati lho, Gong. Sembah pangabekti wa Mandura ya Antarja tak tampa pangestuku tampanono lho wendika jimat paripin daerah ning kasantosan Rama Kyai kula ngaturaken bekti Rama Kyai iya Antarja tak tampa pangestune bapakmu tampanono lho wendika jimat paripin daerah ning kasantosan keng menapa paduka lenggah wonten mriki kosek warne ndi madosi Petruk kalian Bagong. Lho. Lho kok padha karo karepe Gatotkaca? Menapa kadang kula Yai Pringgondani sampun dumugi mriki. Wis. Lan wis matur karo awakmu ing Mandura. Yen to bakal nyekel karo Petruk karo Bagong. Monggo aku ket mau nang kene ora weruh glibete Petruk karo Bagong. Turta jarene sing kongkonan Baladewa. Monggo Baladewa ora rumangsa kongkonan. Bapakmu ya ora kongkonan. Ya to? Ngono to? Iya. Aduh. Iya, aku ora kongkonan, wis kapok kongkonan Gatotkaca. Kongkonan kon tuku kerokan jenggot. Ditukoke garu. Gundule atos. Iya, sadar aku. Ora sembrono. Iya yo. Apa kowe ya padha karo karepe Gatotkaca? Ih, mekaten. Dian. Iki mesti eneng wong sing madha rupa karo awakmu Mandura karo bapakmu Jatipati. Nyatane aku ora dawuh apa-apa, Antarja. Weh, lah dalah kok kaya ngene lakon. Wah, wis, wis. Wis lunga kok? Wis. Wis lunga kok isih wah. Aku iki lek omong karo merem. Oh. Nek mataku melek suaraku cilik. Oh. Nek mataku merem suaraku gedhe. Mau anggere kedhep ya iso. Wah. Wis aneh kok wis dinteni kene. Iki awak dhewe lek arep badar sok kapan? Wis ora pokoke ora ngerti. Gus, Ndara Antasena. Piye apik saka jero bumi aku ndelokke liwat leng jangkrik. Saweruh aku seneng e. Mboten iki lajeng badar sok kapan? Dinteni sik. Engko nek wong loro kae Baladewa sing tenan karo Werkudara sing tenan tekan kene, ah kowe lagi badar. Wogah, moh. Wah, iki ngrekoso iki. Lho ngrekoso piye? Engko nek Baladewa tekan kene tenan, lah iki menungsane sing madha rupa karo Baladewa, gretel nenggala. Piye? Kok nek nganti tekan kene Werkudara. Wah, iki menungsane sing madha rupa Werkudara, suduk kuku sapa nyana? Pancanaka. Pancanaka, heeh. Piye, ora cilaka? Wong biasane dagelane pon kacamata kok sampanyana. Ya ganti ra kena. Ming sak katane dienggo kembang-kembang. Dadi ora usah wedi, saiki semingkir sik. Engko nek kira-kira kono do nesu goleki pethukke. Nek aku diajar, kowe iki ra krasa lara mergo saka daya kekuatanku. Antasena. Piye? Aku ra ndek kuku. Tak goleki gedang. Ya. Engko diagem. Iya. Nek nggo nyuduk ora apa-apa mlenyek malah gayeng. Terus disuduk pas nggon dodone bapak. Penyuk ngono terus diratake. Wah. Membahagiakan. Wis. Dorene sik. Ayo, Gong. Wah, jan wis. Kae piye Werkudara kok le mlaku ithak-ithik kaya Bagong ora. Pokoke do dinteni kene sik. Yo, nggih nggih nggih. Gatotkaca kok mundur apa? Kula menika malah bingung wae. Bingung piye? Menapa Kanjeng Wa Prabu kula wau pinanggih kalian kula? Ketemu piye? Kula pinanggih kalian Wa Prabu Mandura. Ketemu karo aku piye? Wonten ing mriku kula pinanggih kalian Wa Prabu Mandura. Wa Prabu paring dawuh mboten dawuh supados kula nyepeng Petruk kalian Bagong. Kose-kose. Iki aku kait mau ki nang kene. Aku mung pengen weruh yen to kowe iso mripih karo Petruk karo Bagong. Lah kok malah kowe bali-bali ndakwa karo awakmu Mandura sing ora-ora. Malah mboten paduka piyambak. Rama Kyai ugi mekaten lenggah wonten ing mriku. Kose Werkudara iki piye ta iki? Wah, Gatot omong sing cetha. Inggih. Ngaten kemawon. Bloko suta kemawon. Wonten ing mriku kula pinanggih kalian Siwa Mandura kalian Rama Kyai. Lenggah wonten ing mriku paring dawuh mboten dawuh menapa-napa kalian kula. Langkung-langkung mboten dawuh nyepeng kalian Petruk kalian Bagong. Be. Lho. Lah apa ana manungsa sing madha rupa karo Baladewa? Sancahe blas lanat kuku karepe dhewe. Werkudara aja meneng wae. Lido jane wong daplok menungsa ora tatanan wani madha rupa karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, ayo kowe aja mati tanpa aran. I i i. Iya jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestu Nggara kadangipun Kakang Werkudara. Jlamprong kakangku apa? Lho kok jlamprong? Aduh. Baladewa. Kakangku apa? Iki kok ana. Iki ana Baladewa karo Werkudara. Wah, setan. Idak dasmu. Baladewa, kakangku. Piye? Aku tak golek rokok sik. Wis ora, ning kene wae, ning kene wae. Kecut cangkemku. Setan karepe dhewe Werkudara. Apa? Lah iki kok menungsa. Buku karepe dhewe, heh, aja ngawur ngawur. Iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, kowe sing memba rupa, kowe sing memba rupa. Wah, ngaku kowe sapa? Aku Bagong. Anu ngomong. Wah. Aku Werkudara. Wah, setan. Banjal maning batur-batur suarane ora pangling. Wah, kuku karepe gredel mengko modar dening aku, Pak. Wah! Wah, ngandel ora. Wah, dapure kaya ngene. Truk. Aku kecekel, Truk. Kecekel kok bangga. Ye. Aku wis disikep, Truk. Ngati-hati lho, Gong. Iki aku lagi perang. Perang kok omong. Aku nek perang ki tak sambi omong kok, Gong. Men iso suwe le perang lho. Tangis-tangisan ki iso suwe. Kadang lo tak nggo mikir liyane lho. Bal-balan apa ngopo. Wah, Bagong. Nggih. Wah, ngopo dadi Werkudara? Mboten ngerti. Wah, ora ngaku. Ngaku. Sopo sing gawe? Putrane. Anakku sapa? Antasena. Wah, setan. Ayo bali kaya wingi uni. Lah bali piye? Wong le dandan ora ngerti kok. Wah. Antasena. Antasena. Kowe nendi le? Aja mirang-mirangke bapakmu. Ngopo? Pecah ndasmu. Anak mirang-mirangke wong tuwa, sapa sing dandani Bagong? Aku arep ngopo? Wani karo aku. Wani, bapak kleru kok. Nek bapak ora kleru, aku wedi ro bapak. Ning bapak kleru. Gunggung awake dhewe rumangsa bener. Mak cilik mbok tundung. Pustaka Jamus Lima Sada mbok wenehke Siwa Ndarawati. Ya nek Siwa Ndarawati iki Siwa Ndarawati sing tenan. Nek palsu, nek minggu alasan nyolong pustaka Jamus Lima Sada, sapa sing kelangan? Kelangan pusaka, kelangan mak cilik sedewa. Remuk Pandhawa, Pak. Mergo sampean ora iso mikir sing jero. Kaya nglelengi ra jamak-jamak. Dadi Werkudara pisane sapa-sapa ditendang. Antasena. Apa, Pak? Duwe Bagong. Ah iya. Begini kowe cemburu. Aku diundang Bagong muni apa, Pak, kok kowe serik atimu? Aku Werkudara sing tenan. Wis ngerti. Mula aja sok gawe lara atine wong liya. Mak cilik tok tunduk ki ya lara atine wajake ora. Antasena. Dalem, Pak. Piye kabare ibumu Rangayu? Ya apik. Wah, aku kangen. Wah, asu. Kowe senengane ora bebeda to, Gong, ora? Kangen ya. Ya engko tak temokke karo ibu. Nan, Ora. Tenan ora mempeng bae. Oh iki Pak. Dadeke kaya wingi ngene. Baleke. Aku wegah ning kene tengok karo padha-padha Werkudara. Presani karo para kawula isin. Yo kene, bapak melu aku. Nendi? Ganti. Wah, mbok rasa. Oh, rasa tekan esuk arep ngono kuwi malah entek-entekke ora. Wis malik ya. Tiwas mempeng. Jan nyenengke tenan. Wis, saiki bapak piye? Wah, yo. Ya piye? Wis kebacut, Pak. Sego wis dadi jenang ora pulih dadi jenang. Mula wektu dina iki rampunge perkara iki kudu dipetung nganggo laras sing ganep. Aja grusah-grusu. Hae Baladewa wakmu Mandura gelut. Pakde. Weh. Wah, mati. Wah, wah, wah. Edan pek. Ayo. Antasena apa iki? Sabar Pakde, sabar. Aja duka, aja nesu. Iki Baladewa sing gawe aku. Lah, rak tenan to, menungso ora tenan. Kowe bayi gawe milange wong tuwa. Oh sik to, ora usah nesu. Oh, nganti ana sing jengkel. Kowe arep ditapuk, tak terkira kok ditapuk tenan lho kowe. Oh, aja, aja. Adine ora wani ora. Ah, kandhane ngayal. Tapuk sisan lho. Tapuk kaya lemut. Minggir, minggir. Tak topake. Tapuk kok ditopak. Walik omong. Ora iso kuwi. Iki gaweanku. Lho, gaweanmu piye? Iki Petro. Lah, rak tenan to. Wah, mulane suarane padha karo aku. Ah, padha wae. Ora padha piye? Strayoli binatang Januari Februari Maret April Mei. Yo ganti yo, Truk. Waduh. Mbok tak ngenten mawon. Ora iki ngono, kowe kudu ganti. Weh lah. Aku aja ganti Antasena. Aku arep negara Mandura, ketemu karo Wakmu Irawati. Wah, edan. Alah. Wis suwe yo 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 yo. Nek ora tak pisah ngene iki cilaka. Iki yo nesunan ora. Arep marani karo Wakmu Irawati ora. Kowe tok senengane ora. Yo ganti. Wah, jan. Mengke kula dadi napa meneh? Dadi Lur Abimanyu. Rasah. Abimanyu ora melu apa-apa kok. Edian edian edan yo men. Wah, ya ora nesu kok. Bapak wis rumangsa keluputane. Nggone bapak nalika semono ngikhlasake pustaka Jamus Sumosada karo nundung Mak Cik Sediwa. Terus mendo tekan kene sik. Pak Di lenggah kene, Bagong men tekan kene, bapak men tekan kene engko dirembug bareng-bareng. Yo. Werkudara. Wis to gong kowe iki apa? Lah linggo kuwalik, Ndara. Wah, kowe dhisiki kok. Lho, iki sing nang mburiku sapa iki? Bagong Edian. Kuwi kuwi ngapa kowe? Sing nang mburiku kudune Werkudara. Kowe. Heh. Pindah. Meso ketapuk terus. Entuk-entukane ya kudu ngono kuwi ora. Sing apik Werkudara. Yo. Baladewa kakangku. Yai Werkudara piye? Kuwi cangkem iso meneng ora kuwi? Wis malik dawang sing Baladewa kakangku, Baladewa kakangku, kakangku apa piye? Mboten. Ah, ya karang ketonto ya, Truk. Ah iya. Bapak wis nglenggono keluputan. Pakde, aku tak matur karo Pakde. Ora perkara piye-piye, ning aku apal karo pambeganing Mak Cilik Sediwa. Apal perkara piye? Mak Cilik ki aja dianggep bocah sing nom dhewe ning Pandhawa utawa piyai sing muda dhewe yuswane ning Pandhawa. Ning aku matur bola-bali to. Siwa Darma Kusuma wae pendak-pendak taren karo Mak Cilik Sediwa. Mula ngendikane Mak Cilik Sediwa perkara pustaka Jamus Lima Sada kuwi bener. Lah saiki ngene. Nek upama lho, upama ketratase pusaka kuwi dicidra karo menungsa sing memba nata Ndrawati. Lan saiki wis kelakon nggawa pustaka Jamus Lima Sada. Saiki aku tak takon, sing tanggung jawab sapa? Ayo. Nek perkara lungane Mak Cilik Sediwa sing tanggung jawab Bapak Werkudara, Rama Jodipati. Mergo sing nundung Rama Jodipati. Nek perkara pustaka Jamus Lima Sada kuwi piye? Sing arep tanggung jawab sapa? Monggo sampeyan rawuh ning negara Ngamarta ndombani nata Ndrawati nggone nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada. Ya ora? Waduh lah. Lah terus piye? Ah, iki nek gelem menggalih nganggo nalar sing garwa ora adu plegak-pleguk kabeh to. Mula perkara iki wajib dipitung. Wajib dipitung. Ning iki mau nyatane wujude blegere Yayi Prabu Ndrawati. Saiki akeh wong sulapan. Akeh wong sulapan. Tenan lho. Winginane kula ketekan Petruk niku ya entek-entekan. Bonom wong liya nyandang Petruk maling nggen kula entek-entekan. Oh, apa kok? Heeh. Jam piro le teko? 1:30. Aku 1:30 ning nggonamu iki. Wah, berarti kowe tenan kowe. Kene, Truk, wis tak dol. Kowe ditagih semoyo wae kok. Ora tak ngonokne tegelan, ora tegelan tuman wae kowe ora. Lah terus piye? Ah, saiki lagi iso menggalih. Bareng wis kelakon terus tembunge ming lah terus piye? Lah iki nang kene iki sing angel rembug nang kene iki, Pakde. Yo, aku seksine. Malah ora ming aku Janaka ya weruh Puntadewa ya maringake pusaka. Nganti aku tegel nundung karo Sedewa mergo mbelani karo Kresna kakangku. Lah dalah jagat Dewa Bathara. Lah kok ketiban awu anget aku Setyaki. Wonten timbalan. Mula neng dalan pun ngakang lak tansah nerasanan kelawan Siadi. Siadi kelingan ora nalika tekan jabaning rangkah negara Ngamarta pun ngakang paring pangandikan Setyaki kok kahanan Ngamarta sorote ora kaya ingkang wis lumaku pendak dinane. Katon negara ingkang endah nanging kaya ilang kekuwunge iki eneng apa Setyaki? Nggih, kula kemutan. Koko Prabu? Nggih. Seksinipun Setyaki. Kula nembe sowan dinten sakmangke menika Werkudara. Seksine Setyaki aku lagi wae sowan ning negara Ngamarta. Malah tak sawang Datulaya wis katon sepi. Tumulipun ngakang ngambah dirgantara niti priksa kanan kiwa ning negara Ngamarta. Lah kok malah Koko Prabu lan Werkudara mapan wonten ing mriki menika lajeng kula menika badhe estunipun badhe nyuwun priksa. Menika wonten lampahan menapa? Lah dalah tenan ora. Waduh. Wah. Lah kok ora mrucut ucape Antasena. Kandhane kok. Kapok ora. Pak, oh. Es korban adimu lanang sing tok labuhi ora ana nyatane. Waduh. Tak kira ki nek arep waduh. Ora waduh iki wis kebacut kok waduh. Wah, Sedewa, aku njaluk ngapura. Iya, Dimas, ora dadi ngopo ya iki? Aku to. Suwene meneng wae kok cerewet ora. Ha kae njaluk ngapura karo sapa? Wong Sedewa wae ora ana. Nek ora diwangsuli engko nesu. Gong, nun, meneng sik. Iki lembug wigati. Siap. Menika ateges negari Ngamarta kedatengan telik Mangendrajala. Wah, ketekan telik. Ingkang dusta pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Waduh, waduh mongko pun kakang dadi saksi tama. Atur Nyai Prabu Ndrawati kunjuk Nyai Prabu Darma Kusuma wekasan Nyai Prabu Darma Kusuma maringake pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Inggih. Werkudara tumuli mentala kelawan adimu lanang rak ngono to? Iya. Wis, perkara iki ora sandadak padha digawe getun. Jreng sing jeneng lelakon kuwi adile mung dilakoni, pacoban kuwi adile mung disandhang. Iya. Mula sesuk meneh kuwi sing prayitna ngati-ati. Aja gampang kepilut marang gebyaring busana, aja gampang kepilut marang akeh raja Brana Picis, aja gampang kepilut marang esem kang manis sarta manuhara. Ingkang saknyatane kuwi bakal dadi racun tumraping para Pandhawa. Ya, aku njaluk ngapura, Ndara. Nggih. Janaka Yai Prabu Darmakusuma dikanthi derekno tindak menyang endi? Sowan ning Karang Kadempel. Petruk, dalem. Bapakmu piye? Lho, sampeyan pun pirsa nek bapak lara. Wis. Pun tilik, durung. Waduh. Mbeto napa? Ora nggawa apa-apa, Pit. Wah. Jeruk-jeruk ora masalah. Sing kecut wis. Nggo linu-linu untu ya, Truk. Heeh. Mangane linu uripe. Ha iya. Tolong linu untune. Ha iya. Sowan ana ing Karang Kadempel, Kudara. Ya. Mengko manut karo ngendikane Kyai Semar. Ya. Kabeh diganti ning negara utawa ning Karang Kadempel. Elinga. Pandhawa tanpa Semar tak kira bakal nungsang puyang lakone nggudel bingung numbuk bentus ora weruh kiblat. Yen tanpa nata Ndorowati wae tak kira Pandhawa isih isa nata marang uripe. Nanging yen tanpa Semar, merga Semar ki pusaka ingkang bisa kandha jimat kang bisa ngucap sapa ingkang cetakan kelawan Semar ingkang lali dadi eling, ingkang luput tumuli dadi bener, ingkang bengkong tumuli dadi jejeg. Yo. Kok ora, Bu? Nggih. Monggo dhateng Karang Kadempel. Yo. Petro, nun. Sowan bapakmu. Alhamdulillah, Gong. Sinuwun Ndorowati barang arep ning Karang Kadempel. Wah, wis Semar ki mung etok-etok jan. Ora, ngawur senengane. Apa mung golek sumbangan ya ora. Kuwi anak apa to ya? Anak kodhok. Ngayal kan. Monggo sinuwun. Koko Prabu? Ya, ayo. Ora Kudara? Ya, tak derekke. Antasena melu ya, Nggir. Ya, Pakde ngestokake dawuh. Setyaki ayo. Monggo.